Sakit lho. Lagi kok iki bocah kok ndi to Mas sampean ki le? Kula teng beli Omahmu ndi? teng Batang Saren. Lagi bocah ki sak grup sak desa ngono apa piye iki? Mboten. Lah arep nyapa rene marep nyapa? Kelas jaranan. Lah kok ngerti sapa sing ngomong Mas jaranan itu sapa sing ngelasi? Enggak. Astagfirullahaladzim. Kowe arep ngelasi jaranan ga? Iya. Lah kok ki apa iso joget kowe iki? Pinter ini. Lah kowe ora-ora nang ndi kowe iki kok iso kabeh do rene iki ya? Grup TikTok. Lah terus ki apa piye jawane kok piye jajak benane jajal? Heh? Ini kula mau di di DM kali juga. Heeh. Itu les jaranan mriki. Pendaftarannya Rumah kami tenan apa ora ki piro pendaftarane jarane? 50.000. Lah kok gak ana dolan duwe ketek-ketek kurangane warga. Mangan peng loro. Oh, lanang ping loro. Iya. Terus sing ngentang iki sapa? Awakmu dilasi jaranan, bayar 50.000 sak isone. Mangan ping pindho. Lah sing ngedangne sapa? Kok ngancang kowe? Lah kira kok iso luwih sing arep ngelasi jaranan dapat makan 2 kali iki lho piye jawane iki kok ora rundingan karo buke? Heh? Ayo. Lah duwe kuwi kok ora rundingan sak tukang ngadang lho. Ayo. Ayo. Lah iki awakmu wis tembung mbokmu apa urung? Wis nggo dhuwit marung, kabeh nggo Oh, dhuwit. iya. Wis nggo dhuwit kabeh.